Lho. Lho, sik to, nun sewu. Nun sewu, sing berhak menilai mboten jenengan. Nggih. Ning sedaya sing para Monggo lenggah. Objektif panjenengan ingkang nyuwun pirsa. Nun sewu, Salah. sik, Sabar, sabar. Dadaku Sabar. nek kualitas to. Survei membuktikan saiki Mbak Apri dhisik. Nun sewu para lenggah, kula nyuwun kejujuran jenengan. Mbak Apri niki ayu napa elek? Ayu. Rungokno. Nggih. Saiki Mbak Mimin. Kula nggih. Panjenengan ingkang manyun pirsa. Nggih. Kok ndak darani kula, kok ndak darani njaluk diwahke. Oh nggih. Nggih, nun sewu nggih, Bapak Ibu, nggih. Mbak Mimin niki tiyang napa kewan? Eh, anu. Sik, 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 kleru, kleru. Sorry, sorry. Jalma Maaf. Menungso lumrah lho. Jalma menungso lumrah, titah lumrah menungso. Oh, nggih. Wujud bleger menungso, sanes gendruwo. Nggih. Manungsa rai naga. Ayo, ayo. Monggo panjenengan pirsa. Para lenggah, nun sewu, Mbak Mimin menika ayu napa elek? Sik, Mbak Apri menika ayu napa elek? Mbak Mimin ayu napa elek? Rungokno. Nek sing ngendika elek mau piyai kakung banter, Mimin elek, berarti ndek karep karo aku ning ra ketekan. Waduh, kowe Pengen GR. Oh, pengen ngayunke kula. Terus, nek jenengan kula kan kersane? Pengen ngejar karir. Dadi niku gelo, wong gelo ki omongane sak unine. Oh. Nek sing piyai putri ngendika anu elek mau jane iri dengan kecantikan Cemburu saya. Ya. Ngejar karir kok sangu mantol ning galengan iki.